Tarian loro mau lho. Numpak dokar. Pak dokar Ning ndi? Nyemplung sumur. Picek iku piye to ki? Dokare pira iso nyemplung sumur. Kuwi sing picek dudu jarane sing kusire kuwi. Niki parian lho, ampun diayeli ngoten. Waduh karo nyemplung sumur terus semure sepira? Janor Caping gunung riyen. Sing ngasta sinten, Mas? Yo, saiki coba kaya apa? Ayo sampean mudhuna Umi. Loro. Ayo karo Umi. Tak golekne iki sindene Mbah Sukron Suwanda iki. Ya. Wah, kowe iki mau ngetoke jogete tutik apa mau? Anu to, eling-eling Banyumasan. Wah, kesusu kowe ana pengendang Banyumas asli ya lho. Coba. Ae adine sempak kae. Oh, putrane Mas Sempak anu garwane Mbak anu nika to. Sinden nika. Mbak Ning. Mbak, kae adine Mbak Ning kae. Oh, ngaten. Nggih. Diaturke salam kula nggih Mas kalian Mas Sempak. Mas Tri. Mas Tri, ayo Mas Tri karo Mbak Ning. Nganggo. Alhamdulillah kula dipun lantaraken benjang hari jadi Kota Semarang sowan wonten Bale Kota. Aja nampa awan bengi lho, bengi tok lho. Iya. Wah, aku jane kepengin nonton Dalang Awan mau Jarno kuwi. Kaya ngopo? Mas Sujar Krisna kok Jarno. Lah iya, kaya Sujar Krisna ki Jarno. Ayo Desta. Sapa sijine? Iki. Sitok gajah, sitok semut. Kowe jejer telu ngene lak kaya 110 iki. 110. 1-0. Nek ra apa-apa ya. Ya, Dek. Sapa jenengmu, Dek? Dista. Apa? Dista. Diskualifikasi. Dista. Dista. Wah, jenengmu apik men ki. Nggih. Bocah ndi ta kowe? Blitar. Oh, kutha cilik sing kawentar kuwi to. Edi Penny. Gunung Kelut dipek Kediri. Gunung Kelut dipek Kediri. Niku sinden bakunipun Mbah Sukron. Pokoke anggere Mbah Sukron ngasta pokoke desta niku mboten pas ujian mesti mangkat. Oh, ya kuliah iki. Lho, pripun to? Iya. Kowe ya ning isi, Nduk. Nggih. Oh, kowe sindene Mbah Sukron. Nggih. Omong aja banter-banter. Melu Mbah Sukron karo melu iki bayarane akeh ndi? Aja diwasuli Des, saru. Aku arep ngedu pake karo anake arep tak du. Mbiyen ki nalika bar rabi kabeh to sik manggen ning Blitar kabeh. Sak omah. Anggere nek dayoh ngono mesti rayan. Dayohku iduk, dayohku. Dadi teng ruang pendopo ngoten niku tiwas bapak niku tangi isuk ngono bar mengko bar bengi bar mayang. Jam 8 isuk niku tangi. Jojo lek dayohku tampa karo anak-anakku dipek calang aku ngono. Tuwangi Mbah Sukron. Lho daleme pundi? Kula saking anu sanan kulon, Pak. Badhe wayangan, mboten badhe ngampil kompo. Kuwi bar wayang ngantuk-ngantuk tangi bak nyilih kompo. Ning saestu istimewa keluarganipun Mas Cahyo niki dari bapak anak 3 ya. Itu dalang kabeh ya. Sing kalih dalang. Dalang. Dadi ayo 3 karo bapake dalang. Wah, tur dalang kondang kabeh. Alhamdulillah wektu niki mboten payu kabeh. Ngece, aku neng kene Mas Kangko ya ning alian kono teng pundi Pak ban-ban Kali Pancur kok banjur. Kali Pancur. Kali Pancur lah ya nggih. Niki saking kerepe jadwal nganti kularani mboten payu mergo mboten selo. Ngoten lho, arep nanggap mesti do ngeper mergo wis ora ana wektune. Niki Dista, sapa jenengmu? Nggih, Dista. Dista. Iki nderekke putrane ya sabar ya, Nduk. Karo bapake ganas iki. Ora ngawur bareng. Lho, isin nang. Kene aku iki santai. Kono Dista tak kono kuwi ora. Oh iya to. Karo bapake enteng ndi yen melu?
anu bapake. Oh, enteng bapak itu. Oh, enteng bapak iki. Lah iya bayarane enteng bapak. Iki tapi kepengin krungu suarane Dista kaya ngopo? Karo iki Umi dibandingke Umi. Sing sapa sik iki? Yo Dista sik pangkur caping Gunung Jengleng lho, Bang Gareng. Oh, siap. Ambok siap aku. Aku kan ngger weruh barang anyar ngene iki kepengin jengleng wae aku. Iki pindah. Oh, Dista niki Dista. Oh, iki lengen to. Kok kira apa? Lengene sak pupuku Mas. Wah. Padine sir nyekel ngelok-ngelokne ora. Yo, Dis. Saben bengi nyawang Aku sik seneng nyawang lengenmu lho, Dis. Iki kudu diceklek iki. Iya no. Ciri kasih garenge angger arep jengleng muni diiling-ilingi sik. Aku tak cedhaki kok mencep bocah iki. Saya angger mencep iso ayu. Heeh, asline pancen ayu bocah. Iya. Kok asline pancen ayu iki lho pancen. Ora ngerti neng panggung kesorot lampu nganggo wedak luar biasa. Kaya awan neng kos-kosan, puh. Anggere anu boluk. Oh ya ngono ya ora ayu. Ora. Iki ayune gawan bayi kok pisan. Nggih kok. Ya Om. Yen memajang among karo janur kuning janur Aja anarkis sik cilik lho kuwi. Lho lah Mas justru ngene iki sing cilik ngene iki kudu energik ora anarkis. Oh energik. Energik ya Mi ya. Yen ra ngono mesti iki. Aku angger nesu ki tambah ayu ya, Nduk. Mah aku ngono iki. Alah. Mau wis metu lho, rupa Mayu wis lho. Ora takgo. Senengane do jiplak. Wong ana sing duwe barang nekat ra. Kembang wae weton Sampeyan haji lho, Mas. Ngapa ta? Mosok terus sampean tungne ngono. Todong-todong dandung-dandung langsung ning ngarepe Umi. Lah aku manut kendange ya, Mas. Ya ora manut kendang sing jenenge joget iki ngangge etika, wong budaya iki lak nggene sopan santun. Dadi aja didepne ning Umi ngono kuwi. Oh kari omong mbok aja madhep ngono kok kakean redaksi kowe iki. Ana madhep ngidul lho. Oke. Sake padha karo marai. Ora entuk madhep Umi to? Ora oleh. Oke. Yo. Tak dong. Wis jane krungu ora to, Reng? Krungu. Aja kok depne ning Umi. Lah aku wis madhep rono kae lho. Ngisor kuwi lho. Ngisor. Oh, iki ora melu to? Derek. Wis lentik pisan lho. Ayo. Alek iki nakal. Kok wingi Udin tak alek. Ora Udin saiki joget kok. Sing jogete ngene iki. Wah, jogetanku dienggo iki. Ya, Dis. Dik.
Ora krasa. Aku ngene bola-bali ngono ora krasa. Masa? Ah, lha iki lho. Piye rasane? Biasa. Wah. Kowe sing kurang rasa reng berarti. Ora. Sesuk tak ngombe jamu sik, Mas. Apa kuwi? Kuku Bima sak jempole. Nek tuku nang endi sak jempole. Nyengkal ning kene lho, Mas. Kene wis ngotot kene ku biasa ya. Lah iya. Kuwi iso mesti marai gelo sing lanang lek bojo. Wis ta, Mas. Karo ngene. Wis ta. Ya ning ora apa-apa wae pancen ya kowe gedhe aku cilik ya, Nduk ya. Plak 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 plak. Lho wong sing duwe lengene meneng kok kowe geger ngopo ta? Kuwi batine ya mesti berontak ora. Kowe gak kene-kene nesu, Nduk. Jane pengen tak gibeng, Guys. Gibeng dengkleh kowe. Ora iki sinden po preman. Sinden. Lho kok arep gibeng wong. Lah saka anyele kok ya. Lho ning Biasane iki kuwi biasane tandak saut sampai pun ndak ngriok bleduk wandamu biasane ngono kuwi. Kuwi buta. Kuwi diarani buta iki, Des. Destinasi Wisata. Yo. Panas. Panas. Udian. Yo, Mbak Lia, karo kepet-kepet ya ora apa-apa parikan. iki. Pancen sing gelem nggih kalan ya Kyai loro iki kok. Mangan. Mau ki lak, sik to, mau tak kandhani iki gandeng gone iki teles Mbak Lia. Sampeyan ning kiwa kotak ya. Ampun nek teng kiwa kotak kula ngisor panggung mawon purun kok. Piye Wong trima ya ngene iki. Heeh lho, kuwi lho jenenge Trialimo kuwi. Ha iya. Yo Mbak Lia. Mangan acar. Mangan acar. Dicampur tahu. Warga kali ancar. Mugi rejekine lumintu. Allahumma monggo salajengipun simpingan kiwa ayo ayo lek Mbak Lia mau dosa muka lek iki bemoncik iki ayo monggo yo tik ayo Mangan yo. Katokku anyar. Ora percaya. Ora mbok weruhke aku. Lah ndek wau teles si Pak De. Apa masuk teles yen anyar pamerke aku lho, Pak De kathokku anyar lah lagi percaya. Lah iya ya ditumbaske. Wah aku ngertine kowe wis nganggo daster kok. ha iya biasane merek Helikuti kok iki lho Bandung ora ya apa katokku anyar Rupane biru rupane. rupane biru Rupane biru erem. Sedaya warga kalian car. Alah ya. Mugi tansah gadah rezekine. Allahumma matur nuwun Mbak Tuti. Najwa. Kon parian megap-megap. Ndia Najwa, ayo Najwa. Wingi tak dolani ning wis marangkung. Wah, pacaran. Elok. Najwa iki. Najwa pacaran. Pacaran aku kan mlebu ra sida ya, Bos. Tak dukung. Lanang, Pak. Kuwi didukunke lho arepe. Wis ya. Ning Karanganyar. Heeh, terus. Mapem. Ngopo? Karanganyar ngopo? Mapem. Wis duwe apem dhewe to tak mau. Ibuke bakal apem. Apem terus? Terus Warga kalian car.
tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Wah, ya apik ngelik deh. Aku dasare yo ngeleh, dadi yo ngelik. Sampe ra ngetok-ngetokne mau gunang panitia lho apa-apa ana gule ana ya to. Lah Mas yo metu gule sedina ping 7 kuwi ora tak pangan wong aku kolesterolku dhuwur. Aja dipangan daginge, duduhe tok. Duduhe malah santene kuwi kok sing ngantem kolesterol aku wis laporan Mas Yanto. Kowe pun mboten usah dipangan Pak Gareng nganu. Pak Gareng mboten usah mangan gule mengke bas mentah mawon. Ya gule mentah kuwi kon nggawa mule. Dimasak dhewe ya. Nah nggih. Si sapa nek iki? Iki no. Oh ya dah iki. Wah iki. Iki kudu apik iki. Mas Sujar. Sapa sing jenenge Modar sapa? Sujar. Oh Sujar to, krunguku Modar. Ngerti awan mau takon mangkat kowe ndak. Rayine Pak Dodo. Waduh, iya ngerti lek adik Mas Dodo jendul ora. Dodo kendang. Heeh. Mas Ujar adik Mas Dodo terus Warga kalian car. Mugi bahagia mulya. Allahumma amin. Kalingan adikku. Piye? Jumadi cengkoke ngene iki mau. Oh, Bagong. Heeh. Terus, wah ibu negara ayo. Tuku capar. Capar ki apa? Capar nggih cepecel. Cokolan. Wah, kene iki cokolan no capar lah nggonmu. Iya kan desa mawa tata. Heeh. Desa Mawacara. Desa mawa cara. Ya apa neh kuwi senengane ora. Padha karo tunggak waru arep melu garap kembali kuwi. Ya anter ya. Tuku apa ngomong? Tuku capar. Diwadahi tampah. Mugi-mugi warga kalian car tansah pinaringan berkah lan barokah. Lho Pak Bu, bareng. Allahumma amin. Cukup sing loro gen nembang ae. Ah, yo. Pak lah kula pun nyepakne Pak. Oh iya sorry wah wis siap. Kowe arep mateni Umi yo kepengin ora biyen ngene sok-sok jarku tak tulung Pak Jojo ra siap bae wis siap. Siap Umi parian selalu siap. Siap. Tembang rapal ra masalah sing penting parian. Parian loro mau lho. Numpak dokar. Pak dokar Ning ndi? Nyemplung sumur. Ya Picek iku piye to ki? dokare piro iso nyemplung sumur. Kuwi sing picek dudu jarane sing kusire kuwi. Niki parian lho, ampun diayeli ngoten. Waduh karo nyemplung sumur terus semure sepiro? Numpak dokar. Iya ya. Nyemplung sumur. Nyemplung pindho pisan. Mugi-mugi sedaya warga kalian car. Pinaringan subur makmur. Allahumma amin. Bocah iki bar ngombe apa? Kok iso diamini dhewe lho. Ki suarane ngeter ora. Allahumma amin. Iki sing diarani anggota DPR ora butuh pendukung ya iki. Jadi diamini dhewe lho kok. Wis ora apa-apa. Ya kudu ngono, pokoke siden-sidenku kudu ngono. Wani sing penting parian. Ayo, Bet. Kamu Bet. Nono apa? Parian to, Bet. Baby to? Hah? Baby. Bedet. Rampine. Apa ya? Lah apa iya nganggo lagu? Apa iya? Ngono. Ayo, Sora. Mangan mawar. Oh, jatil bocah iki. Mangan mawar iki. Heeh, jatil. Ora apa-apa. Campur tahu.
Warga kalian car tentrem rahayu. Amin. Mas aku sindenmu koplak kabeh ya, Mas. Pancen ngono kuwi kok saiki takon ngono kuwi kabeh. Ya wis ora apa-apa wong jenenge wong urip ki ana sing ganep ana sing ganjil. Dadi iki sing klebu golongan ganjil iki cah loro iki. Jare ya ora melu Kuwi lho. awan lho. Kuwi lho delokne ganjil lho mamamu. Sapa sing ngelokne ganjil? Pak Gareng. Jenengan no. No. Wani. Apa? Jenengan. Nesu kok mikir to kowe. Nesu ki bebas sak omong-omonge rasa dipikir. Kayak omongane Nesu. Wong arep nyeneni wong kok mikir sing diseneni minggat Lah sing sik. diseneni tiyang sepuh lho, dadase kula ora di. Ayo tiyang sepuh iki lumayan sing mbok seneni tiyang listrik gak dareki wong edan kowe. kalah pengalaman kowe. Kowe ngene kudu ngeyel, mbuh bener mbok salah paling ngeyel sik ora. Ayo nesu, ayo jajal nesu. Gak sida. Wong gawe parikan kok do angel-angel apa to? Piye? Sukar, sulit, susah. Lho, ya gak padha to? Sukar, sulit, susah. Warga kali ancar, rezekine sansaya melimpah. Lho, pas to. Ngomong parikan apa kowe? Dokar nyemplung sumur. Dokar cemplung sumur. Mawar dipangan. Jane iki piye to iki? Iki caloro iki kok kaitane karo jaran kabeh iki. Lah iya winor sih to. Apik. Yo. Lho wis lho Mas. Sampean teng pundi? Aku wis anu kok yo. Apa Mas? Pasar. Gone wong dodol. Ya wis. Lah ya bener. Kowe arep ngomongi apa parikan? Lah aku mau ngomong kok. Parian sapa? Yo, Panas hutan panas, panas hutan panas. Bolak-balik. Aling-aling Mas, umi nembang datake pindah sorek kabeh. Kok kaya ono lindu lho. Lah kuwi cara wayang. Tapi ning kene kok iso lukir rono lho. Blocking jawane blocking sampean ke tengah. Ya. Komposisi. Caping gunung. Yuk. Tekek lorek ndase ireng durung didemek kok wis mateng. Matur nuwun. Kok singkat men? Kowe sing nonton ra ono ludruke kok tutup. Oh iya. Kartes kagem benjang-enjang. Iya, kuwi ngesti biyen ya ngono. Ngendi-ngendi ya ngono biyen. Aku mbahku duwe ketoprak jeneng Ngesti Budaya ngono kuwi. Nggih. Gandeng pendapatan tidak memungkinkan, tiket kagem benjang dalu. Biyen. Aku tiwas mangan ngebon warung iki wayange ras do main. Terus ya utang wong ora bayaran kok. Ah ya pengalaman toko. Riwayatku dulu kok. Heeh. Ya Des. Des. Das. Natian waton sarta Swara suling kumandang swara Oh
Sembah nuwun, sembah nuwun.